Jineman apa-apa ngono niken sandiri kok nembang gen ora mangan Bocah koyo mangan. Ora ngerti lek ngombe ngene, ngombe kopi. Lek kopine lagi. Gek nyapu lho nganggo melet barang ngono kuwi. Mbok menawa meresapi. Heeh, lah iya. Menikmati. Ayu menik-menik. Yuh, aku biyen angen-angen di bojo jane ngene iki jane. Ning ora apa-apa entuk kaya apik. Ngono iki jenenge kowe ora nrimo ing pandum. Mu bojomu ya saiki ya ayu lho. Nggih aji ayu aji Pak. Wong ki lek ngoyak wong ayu ki ora enek entake mergo lekas tuwek enek sing tukul nom, tekas tuwek enek sing tukul nom. Lek aku mau ngugoni nafsu, aku yes tetep ora bakal tentrem karo bojoku. Ngono lho. Aku nyawang niken ayu niki seneng, nyawang Sewahana, nyawang Elisa, ya seneng. Ning gumantung ana pangrasa lan iman. Ngono lho. Oh. Tetep jalan seneng karo Budwi. Heeh. Mosok Aku kan wong fanatik, aku bojone ora buduwi emoh. Wong wedok ora buduwi aku ya emoh. Mosok, Pak? Alah, takono bojoku ora percaya. Nggih, Bu. Oh, gak no, gawe-gawe jenengan iki. Wis muga-muga langgeng selawase. Nek jenengan kali Ibu langgeng ayem kula melu seneng. Wong apa ayem ibumu ki ayem. Lah kok saged? Ya sawangan to ayem tentrem koyo ngono. Iya. Kula nek nyawang nggih ketok ayem banget. Oh, delok nek sedakep koyo Bathara Guru. Tangane papat. Ampun gak sia karo Piyai Putri kira kena ngono kuwi. Niki siosipun Ya, nembang no. Mbak niki. Ah, ya karo gentenan karo Elisa sing alus-aluse. Sing iso digentenan apa ngono lho. Heeh, apa sinom apa? Nah, cocok niku, cocok niku. Nah, niku kan iso gentenan lenggah sike engko perkara lagu-lagu. Pingpongan ae kok. Pingpongan, ya. Sing cakepane gambe apa? Kuwi apa neh? Mik. Hah? Mik iki. Mik kok model ngono to? Bocah. Iki mik wireless iki. Ya ora apa-apa, dasare yo kurang nek dolanan karo bocah-bocah. Isane dolanan ngono kuwi wis benis. Nikmati saja kan. Iya. Lho pancen yo mik kok metu suarane iki lho. Metu kok. Oh iya iki. Iya. Cek. Cek. Iya iki. Iya. Ada apik men. Coba delok. Ini kan mik wireless. Oh ngono model kuwi wis saiki ngene iki modele ya. Oh iya apik iki. Iki diran 15.000 kae kan ya? Iki lek nyekel ki ngene. Oh ngono ya. Dijembeng. Ya ditutut. Lah ditutut semacek ngono kan. Lah ya kemule ibumu kuwi. Ya. Sinam ya. Ya, Derek. Nyamat yo. Nah, nyamat berarti pelok. Nah. Oh gentenan karo Elisa. Nggih. Cakepane apa kan? Nula. Lah ya, aku suweneng lek iki bintang tamu kaya ngene-ngene kaya ngene. Wah, luar biasa. Estu kula. Arang-arang lho ngene iki. Arang-arang estu. Arang. Biasane ngurus wengi iki nyenil niken tok, nyenil Elisa tok ngono. Lho estu Pak, bengi iki kula bareng nyawang Mbak Elisa, Mbak Niken iki kaya wah luar biasa. Bareng aku teling ngene, kok Mbak Compe. Iya. Ya ini tetep cantik Mbak Compe, cantik banget tak. Ora cantik jenengan, cantik sumpah lahir batin. Salim. Biasane bisa nih ngono kuwi. Amin. Ayo kan. Sawung galing sawung rono sing kiring lawan asmara jaman wis tuwa Genti Elisa, Orkarus. Nah, iki aku kudu iso adil. Bintang tamu loro ngene iki kudu iso ngedum men ora jomplang cara timbangan. Ya saya.
Nggih. Luar biasa. Ya loro lah. Bintang tamu loro tok, aku ora. Iya iya. Badok. Loro. Badok. Delan kaya ngono. Dari dulu sayang. Mame. Iya. Mangan ora? Mangan. Mangan ora? Ku nek matek lho. Nganggo mic. Ya, iki. Aja dibujuk Ken. Sing njaluk ndokmu sapa, Ken? Kula. Wah, senengmu ndok kok. Nggih. Mata sapi ya kuwi. Nggih. Wah, kok senengmu ndok? Mata Pak. Ora tegese iki senengmu ndok ngono kuwi to. Nggih, ndok mata sapi. Padha Iki karo mau kula nyuwun 6 lho, Pak. Terus Hah? Mbak Congpe 2, terus Sinden kok ora enek ulat padang. Oh nesu wae. Mbak Wiwi mau setunggal, Mbak Dita setunggal, Mbak Ana setunggal, Bu Dwi setunggal. Mbak Congpe tok lho, Pak, sing gak trimo mesti loro, Pak. Loro ya. Ndok lek gak loro jare gonjeng jare. Kan. Mboten pareng ngoten niku. Iki lho tak dum karo aku. Wah. Terus Wong wis piring berdua karo Mbak Congpe aku. Sedulur ora usah mbok pitah koyo ngono. Wong wis elek mbok elek-elek ndane nemen to. Ora iki Pak yo. Iki membuang muka. Lho guane kalian ngono lho. Ayo, ndok Ken. Jurah. kula pamit, Pak. Besok kula pamit. Aku ra nggo sinden kok sesuk. Aku sesuk mancal kok. Sesuk ben wae mangkat. Sesuk ora mangkat ora apa-apa. Wong karepmu ben ketok gemedhe malah ketok kemnyili. Wong sesuk iki ra nggo sinden. Nggo dalang karo dagelan tok lho bintang tamu. Kita lihat tetek men. Sesuk ora melu. Wong aku ora nggo dheke. Lah, rasa kemayu. Mayu. Masa aku kemenyek. Iya, Dek, Ken. Kapati Coba gen nembang, gen iki nerusnya iki sik, Ndang. Nembang ngono nesu. Nembang ngono, Ndang. Iya toh, iya toh. Ndang kalau pengen nembang gen kaya Niken Salinti gen kaya Elisa. Heeh. Kayak aja nesu to, Pe. Nyapa to kok sewengi kok nesu terus iki ngopo? Aku salah apa ora awakmu? Heh? Pinesu. Lah iya rasa nesu ngopo? Pinesu. Cemburu, Pak. Lah iya toh. Kira-kira Mas Sardi pun mboten milih Mbak Congpe malih niku lho. Oh toh. Ora perkara kuwi, Nduk. Terus
Aku jane iki ya padha-padha menungso ibarate. Nangis. Ngopo kok nangis? Saiki enek sing terpendam. Waktu kepinteranku tak korbanke kanggo panjenengan, Pak. Keluarga aku tak tinggal. Pajan gak TKW ae jenengan. Anak bojo tak lirwake kanggo panjenengan. Nanging mangapa? Bayaranku mung 350. Katanya sayu tuh aku 350. Bang. Apa? Gak ono duit 100 ngoleh guyu wong. Oh ngono. Nun sewu. Halah kok dikon nggo dhuwit kas segah aku. Dampot. Aku ora enek gawe cara kaya ngono kuwi. Aku los tak kene kok los. Ora enek kok entuk saweran terus bekasane isuk, bekasane bayarane dipotong ki ora enek. Padake rombongan sebelah. Mangsane kene wong cong kabeh. Aku ndek ning Ngawi ngegek kowe 300 lho. Aku ndek iki korban nggo kowe tok 300 kelingan ora ning Ngawi karo niken barang kae. Heh? Dilbone kas. Ora. Wong aku los nang kae sinden aku los. Aku iki tenan cinta terhadap sinden-sinden Dwijo Laras Indonesia. Lahir batin. Alah nek cinta sing disubyo-subyo wong Niken karo Elisa. Heeh. Kapan aku karo Wiwi terutama Burini jenengan. Sudah. Jangan berteman, sudah. Jangan berteman, nya. 100 tampani. Tak rewangi nangis kok dike. Lah bocah iki kurang ajar. Alah, yo. Ya ngosike. Ora. Padake dalang tipis piye ngene. 100 sih ora trimo dek ya. Nggih. Ade malah saya banter. Malah jekok kok kowe iki. Nya, tak kowe 100 ya. Iki sing moyo aku iki, Pak Dalang dereng. Iya. Lahir batin lho. Tenan aku ki tidak bisa tanpa kamu semuanya itu loh. Termasuk terutama kamu Jong Be, tenan. Berarti ki didum. Ora usah didom pen dhewe. Enggak aku diseneni Pak Yon kon ngedum. Ya kok ngene jatahe dhewe. Apa? Lho ketinggi dengan nangis. Ya Allah Pak Yon. Wes ben, lek Pak Yon nangis nganti sat luwe gen. Tenan. Model grup ini, lho kene genti nangis. Ayo nangis nang sapa? Heeh. Wis Serkali tak adol nangis. Gak usah nangis. Gak usah. Dia dahar sih. Heeh, tenan. Siapa sih paling sinten? Kon kene yo Jong Be kuwi lho. Kon ngelola kono. Kok kas nek ngono. Ora. Mosok kas to Pak? Ora. PN. Alah. Nggo nyewa Nyewa apa? model kaya Ardi ora soleh. Diampun. Wampluk. Ya, Rezeki sing barokah sing berkah disinggahke disimpen ditanjakke nggo kebutuhan kok malah nggo nyewa kaya Ardi. Mbok rasa kaya Ardi lho sewono di sini. Ardi pira? Ardi 500. 500 sih. Mangatur. Oh. Tambah 100 Pak. Oh, kok sing penak kono sing nambahi aku. Ini sing penak aku. Sampai pinep sih ya? Pinepsu. Oh ya, aja. Mila aja kalah karo Elisa karo Niken. Ngengkel. Tolong kamera menghadap ke aku semuanya. Mana suaranya? Ya Allah. Lho, piye dek iso pede nih kaya ngene? Loh, kenapa? Rupamu padas gempal kok, so. Aku tuh meskipun nyelelek, senajan nyelelek, tapi tetap elek loh, Bes. Astagfirullahaladzim. Kowe iki wong Wirosari lho, tanggaku aja ngelek-elek kota kelahiranku lho. Lho justru Wirosari bangga duwe aku. Ya ora mungkin bangga kowe manggon Rosari nyatane diusir kok Rosari no. Oh iya. Oh iya. Suarane yo apik tenan kok. Untukku
Belku ekonomi, Pak. Oh, Masya Allah. wis gen apa-apa ngolek tukul suwi. Perlu dicukil, perlu dicukil. Ora usah wis gen. Kuwi lombok barang ngolek suwi, lambene lek tukul wit lombok. Oh, yang cerongot ngono ya. Heeh, kuwi jare cangkem popot. Nesu neh, ora entuk nesu lho wis 200 Pak aku. Alah. Alah, nesu. Lah aku wis korban go kowe 200 lho. Sinden liyane takono napa tau tak kei dhuwit. Ora tau eneng. Suwon. Lah ya. Alah. Tenan, sing tak kei ngerjo petok, liyane ora tak melu. Mbak Wi nangis. Tak sangone aku melu aku ya. Udah tak kowe ngancani dhewe gelem kok. Bayar. Beranmu 750 kok. Lah nek gur kalong 50 gak goeman aku. Modelmu jak omahmu kliwonan kono kok. Alah. Cedak pasar sapi, Pak. Apa iya? Iya. Lah ya ampun kok letong. Sama ayu ya. Sak cek kok rasa kemayu wong aku ganteng are. Freddy. Wah. Wah, gak pengendar dhewe. Freddy aku tidak mangayunan belum gak? Astagfirullahaladzim. Kowe iki arep semugih kok 5.000. Mbok sing 1 sing lho genderi sing apik. Ngeten. Nafsu Ndake Mas. Ngetan ayo bekan. Sing no. Setyane kelakon ngono ya ngono. Tanah piing siang ratri. Dekane krambil ijo. Bajane sing duwe bojo nanging aja loro. Aku bisa tanpa kalian, aku bisa. Penting ono Freddy di sampingku aku. Ya. Sak bahagiamu lho. Salah ada Ya. Freddy. Sampingku ada Freddy gegambloanku. Iya. Masya Allah. Lah mau sing mau tembunge ngur Predi tok liyane ya meneng no. Kabeh lek saka tembunge. Dido mangayunan ya kurang tambene nah. Alah. Ayo Elisa ya ijik lagi. Karepe iki gen sejajar karo Niken karo Elisa karo Jungpik. Ngono lho karepe. Mula ki mun takon nembang, Mas gen sejajar. Jih leres. Yo Rama itu dasar suarane luar biasa nek kali Mbak Elisa, Mbak Niken disejajarke bab-baban swara masuk. Heeh. Wis kuwi wae. Hop, stop. Gak usah dibajutke. Ah ya. Wis diangkat Mio. Aku diantem lho wis semono mawon. Ayo El. Bablas nyosi kucing Mas. Kur sedaya waranggono Dwijo Laras dan Elisa Urkarus Niken Solidri.
Elisa berdiri, ayo dosa. Terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisian apakah ini bubar sumati tetiara teteke banjir kuning aduh mangkene rumang sangku teko karo lilane tak awemu tansah ngece sing teko jebul sing kucing. Elisa juga Mas Gareng. Siapa? Dibesarkan namanya oleh almarhum Kisino Nugro dan Parago Laras. Itu tidak bisa dipungkiri, ojo nganti lali karo Purwoduk Sino ya saya. Bener. Betul. Kita tuh nggak bisa muncul sendiri, Pak. Betul. Tadi kudu apa ya istilahnya saling apa mengorbitkan itu nggak bisa muncul dewe. Mesti ono jalarane. Terutama kalau kayak wayang iki ya grup besar ya dalang. Betul. Oke, dadi kula ya dari dulu seko 75.000, 150.000 ya tadi mundak 175. Alhamdulillah. Amin, tenan lho Sa, 175 lho ya. Jutaan api. Iya. Berarti ada unsur kebersamaan satu kru, satu grup itu bisa Ya sebenarnya mengisikan. Ya. Tugas kita saling mengisi dalam panggung kui apa yang perlu diisi, ono kurangnya ya dilengkapi kan. Oke, betul. siap. Kamu yang belum ada apa nanti saya isi? Ya. Bisa oke kurangku. Alah, gampang. Pak ora beda karo sinden Dwi Laras Indonesia seperti itu. Itu saling mengisi kekurangan. Alhamdulillah. Ada yang kurang ditutupi lainnya. Ya. Seperti Mbak Rini itu sebagai apa jenenge? Adek-adeke kanca-kanca waranggono. Ketika ngetokke lagu-lagu klasik sing nom-nom merucut, Mbak Rini sing dadi kiper. Jadi benteng cakuh. Lah lek Mbak Reno Cungpe iki nek warga Laras kae nek Mbak Prastiwi. Lah iki Prastiwine ngene ya iki. Modele lak padha mbundhek ngono. Mundhek nesunan. Nah, padha tapi ta. gongder. Iya. Menika ngaturaken menapa? Monggo nderek. Mas Kareng, Mas Bagong. Iki ora nek pamundhut masalahe. Oh ngaten, merdeka mawon nggih. Merdeka. Nderek, Mbak Elisa. Dadi sing tak kon ngatekin Mbak Elisa dulu. Engko bar iki gek nduk niken. Mergo lagune niken iki wis disiapke karo kanca-kanca sing ngaten. ngarep. Siap. Semarangan ya, Sa? Semarangan. Semarangan. Ya, Sa. Bawa mau rung sempat enek bawa-bawanan. Sampu. Oh, wis ta? Iya, tadi gegarane tadi. Oh iya, Iya. Coba saiki meneh, bawa meneh. Apa? Bangkur apa-apa ngono ayo. Mingkar mingkur rengo karo mbok tangga potoreng wis di ono abang-abang wong lenang cacah loro iki Aku tersepona karo suaramu ki lho lah. tangga apa? Cek. Agarono karenan marti Dawuhipun Mbak Elisa sing dikersake ulo tampar pas. Oh iya. Pelek. Pak Sinten. Pak Weloh ra takon jenenge. Aku anggere iso duwike lu gak ngegas wonge aku. Ya ora ngono. Pak Sinten. Pak Purwanto. Walah Pak Pur sing ngefan karo Mbak Congpe mau. Oh, nggih. Alah. Oh, Ora iki usah jane udur. kok, Pak. Oh, Mbak Pur alah. niku Pak Pur niku ngefane kalih Mbak Congpe. Oh, lak ngono. Ning Dek Mang
Dek Mang. Dek Mang rung enek Elisa. Baru enek Elisa. Baru enek Elisa iki diaturke jenengan. Ya tampani. Lah iya, iki ora apa-apa tekan kono ning talang ki teles ya to. Oh iya bener. Dhuwur gembrojok ngisor kempricik ngono to karepmu. Rumah saku kok so. Awas persiapan, ambil napas. Terus ya. Wah, mentit tenan. Wis kuat tak tekano iki kok gini. Iki carane wis muncup. Aku nek iki apal jeng kok sapa. Lah iya Lah to, iya. Pak. Mok ya sedulur Sinara wedi. Sinara wedi sawur ki raine. Ya nak. Sawur ki raine gareng lho maksudnya. Lah nek mau ini gini loh. Wedi kengser. Enggak boleh gitu. Apa? Gak apa-apa. Aku Apa salahku? enggak salahmu, salah kono lah aku gak tau dijak. Ngendi? Rahasia. Oh iya. Sinukar to mreh kretarto pakartine ngelmu Oh, moro meleh. Sing aku dalem lho kuwi. Jawel lho, Pak Tarmin lho niku Pak Tarmin ini niku. Nggih. Kembang Purwolinggo. Oh Pak Tarmin, siap Pak Tarmin. Tapi kula dereng ngertos mengke sik gantos sinden sanese mboten napa-napa. Oh nggih. Menika nek kula anu mengke kembange niku rada awis niku Pak biasa. Bocah kok sembrono nih ra umum. Oh sing dikesake napa, Nok? Kembang apa tadi? Alah. Bukan. Apa kuwi? Kembang Purbolinggo. Purbolinggo apa Pak tadi? Ganti manis. Griges to. Griges. Apa Pak? Kembangnya napa? Kembang arum Purbolinggo. Probolinggo. Dek, Dereng ngertos Dereng niku Pak. nate mireng. Napa gantose napa sik remen? Podang kuning. Oh iya. Wah, Iku niku lho, malah Pak. enak sik keco. Podang kuning enak embah niku Pak. Dimirengke liyer-liyer ngombe kopi. Walah enak pol niku podang kuning. Karo gawe pentol ya. Nek sak kok dereng gawe. Piye sawis ngrasane pentole Pak Tarmin dong? Pentole. Pentol bakso. Empuk. Empuk. Mbok ya mbok aja mbok. Kamu. Pentole empuk. Kantu mrap ning tanah Jawa agama agemeng haji Mas Gareng karo Mbak Elisa. Dawuh. Niki wau kula nggih disusul karo anak kula Sampir. Sampir. Ngerti ora anak Sampir ngerti ora, Sa? Anak Sampir itu anak yang lahir saat wayangan gitu. Wah, Betul, betul. jelas. Nduk Ayu yang ada di Jatioso. Jadi anak Sampir saya itu ada 6, Sa. Wah, Ada 6. Luar biasa, luar Ya. biasa.
Itu dalang juga ikut tanggung jawab. Iya betul. Dibesarkannya anak. Iya betul, itu Oh, tanggung iya. jawab. Yang pertama itu dari Semarang, Dok Rere. Ya. Terus Ayu ini yang dari Jatiyoso. Yang ketiga di Pangkalan Bun. Saya waktu pentas kemarin di sana juga disusul anak saya. Oh iya. Nah, yang ketiga, yang keempat ngendi Bu? Nganjuk ya? Nganjuk. Ada juga. Terus yang kelima Blitar, cowok. Ada cowoknya. Cowok ya. Yang keenam Madiun. Madiun aku sesuk ya wayangan yang cedhake kono. Weh, elok ya. Luar biasa. Anake oke. Anake akeh tenan. Mula rezekine yo Banyu Mili Banyu mergo sing Mili. ndongake yo akeh. Masya Allah, berkah barokah Pak Angko. Tur ora setiap dalang bisa ngono kuwi Mbak. Punya Bisa. kanugrahan ya. Iya, Bersamaan dengan ada wayangan, ada Ada bayinya babaran, lahir. lahiran. iya. Itu yang menamai juga Pak Kang. Iya betul, Oh, yang memberikan nama saya. Aku nganti lali Bu jenenge. Kusumaning Ayu ning Hapsari sing kene ya. Nah, celukane Ayu. Oh, sesuk aku nek meteng ngono tak paske yo. Met, Tak paske le lahir nek pas ono wayangan ngono. meteng, aja meteng, meteng. Ya. Ya. Iki genti anu ya Mas Gareng. Ya, Bu. Gilirane anak wedok Niken Salindri. Nah. Jeh. Nah, saurunge podang kuning paminta saka penjenengane Pak Tarmin ngaturke lagune Nduk Niken Salindri karyane Niken Salindri digarap gamelan Jawa. Ngono to? Heeh, pelok nek ora kleru kanca-kanca mau sore mau 7:30 ditulis karo sing ngendang. Mas Rika Widodo mung 10 menit dadi ki golek enek cacar cewete yo njaluk ngapura karo Nduk Niken. Oh ngono to. Ya, heeh. Ayo Nduk Ken. Nah, apa? Bergawe lagu barang. Heeh. Ya enak. Jane kurang sibuk piye dadak sempat gawe lagu barang yo. Lah nggih, dasare piye nek prigel wasis ya luar biasa. Ya. Tur luar biasane meneh Niken Salindri ki nek melu Pak Kangko kuwi gelem nganti ngancik goro-goro. Lho, piye? Aku termasuk dalang terpilih di hati Niken Salindri. Alhamdulillah. Makasih ya, Nak. Muah. Ya luar biasa. Ayo Nduk Ken ngateko. Nah, coba. Ki nek bawane ora lagu kuwi. Enak ora, Nduk? Mboten, Pak. Mboten nggih langsung nggih. Dereng mbok menawa. Nah, engko podang kuninge ngen diaturke Mbak Elisa karo Niken. Oh ngaten. Nggih. Nah, mergo gen marem jane Pak Tarmin lek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi iki tenan. Wah. Aduh, amoh to, Nduk. Ndang to, capek lho aku wis. Nek capek-capek lah nek gendong kuwi ya amoh to aku. Yuk. Lah kok sumpah lahir batin. Insyaallah, bobotmu pira to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing abot iki dosamu ketok iki. Awas lho ke tonyo anu neh kok. Iya. Aja mrono-mrono. Heeh. Lagumu Bungah iki mau gawe tahun pira, Nduk Ken? Tahun 2023, Pak. Wah, ya dong suwe. Oh, sautara suwe. Wis Ah, 2 iya. tahun kepungkur. 2 tahun kepungkur, heeh. Kurang piye, Ken? Kanca-kanca lek garap kurang piye? Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Wah, ya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung ditulis Nggih. rek langsung dadi. Aduh hebat sekali Pak Heeh, Pak Dodo. Dodo. Konsultasine karo aku. Alah. So. Berarti sama ngerti notasine. Alah kok gak apal aku iki. Ndang jajal piye lagune? Ya cukup pamer ning kene. Gur slendro asine kok sendu songo. Moji roji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa Biasa. jenenge? Monggo ki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendang anu kuwi kan sik ujian-ujian. Muridmu sing iso ngendangnya sapa Pak Do? Oh apik kendangane sapa? Ke suarane apik ya? Suarane. Wiso nyuwara. Ji ngono ya. Gua tenan Nduk Ken iki muridé Pak Do kendangane wedok lho monggo. Wah, nggih. Kapan-kapan kula diajari nggih, Pak. Iya. Padoh, wong gur kon ngajari Niken ngendang kok terus nyincing kathok lho masake. Biasanya Klaten ki apik-apik Klaten. Pak Do lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Mas Ardi ya Klaten. Oh, nggih, Mas Ardi nggih saged ngendang. Oh iso. Pengen dikendangi po? Hmm. Heh?
Napa? Pengen dikendangi. Lagune napa, Pak? Lah Lagi mau podang kuning mau. Oh, Podang Kuning. Heeh, ya. Iya. Ayo, ya Di. Ya berarti saat aku diwarai Mas Ardi ora usah sida Pak Dodo. Oh iya. Ah, lapan tutus kadung angen-angen lho. Ndak ra. Dodo. Ayo Di, gen marem. Heeh. Jare bar marahan. Marahan mbek sapa? Iya. Iya, coba ya apa. Ya, ayo Di. Di anu, takono karo Pak Tarmin. Dibawani mboten Pak? Ngono ta. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih matur sembah nuwun Pak. Sik to wong kene teko urung diwangsuli kok. Dibawani napa mboten, Pak? Oh langsung. Oh langsung mawon. Oke. Oh nggih, ya Allah Pak. Heeh. Bapake ketok bersinar. Ora ketok blas wis. Ya pancen lampu niki padang banget mula awake dhewe mesani kono iki ora pati ketara. Ah, digarap anu ya, digarap kecul ya, Reng. Iki manggake. Kecul sik lagi dangdut. Oh ngoten, siap. Siap. Nah, iki Siap pam. dijuweti kali Mbak Elisa mboten? Oh iya, sisan. Oh, Ayo. Sisan karo sapa Hana per sapa sini? Pertiwi. Hana Loka. Analog Pak. Ayo Hana. Nah, Wis telu. Mbak Elisa gak sameri. Gak semering ngopo? Iki mau kan medune tak gendong. Mbak Ah. Elisa, aku gendong gak usah wis medune. Mana gimana? Terjelas apa? Gak usah meri. Berapa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe Iya. gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan, Reng? Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya. Ini kakaknya. Mbak Yuku. Piye kamu lo? Ketok ayu aku bagus lumrah wong keturunan. Mbak Yu apa? Iki Mbak Yuku. Mbak Tenanan. Mbak Yu IP. Mbak Yu Oh kakak ipar Oh, toh, ya itu kakak mulane. kandung. Beda mulane. Hah? Mbak E bojone. bojoku aja yo ngene iki, jebles. Lo bagi langsung ora. Disauri. Cetok. Disauri. Ora. Ora bojomu ora kaya ngono. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Yen ndi ya, Pak? Blegenek. Blegenek. Oh. alah. Bojoku rada ndek lemu. Lah dheke yo ndek lho, Pak. Lah iya. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian ndak malah kaya teko ditaplaki. Jo. Ame teman jo bayi. Bojoku ngoten yo. Hana Loka Nggih. Wonogiri ya. Wonogiri. Ah, Wonogiri. Cedak lho, Wonogiri rene cedak ta? Lah bocah anggere ora tau main ning Jatiasa ya ngono iku, Pak. Ngopo? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Hah? Lah kok dadak ning Karangasem. Mobil tinggal kono melu strateran rene 2 jam. Engko mulih 2 jam Karangasem 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajal? Tak kira mboten teng Jatiasa niki wau Pak. Lah kiramu ning endi? Kula itu teng Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan pri teng Karangasem. Ditakuti karo Mbak Saras. Mbok takoni piye? Mbak Hana mungkin main. Nggih, Mbak. Nggih, Dek Saras. Tahu di teng Nganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiasa gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro. Oh, kanggo sitoke paling. Heeh. Bareng kula dugi mriki tak foto. Heeh. Mbak Hana pun teng Nganjuk ah ngono. Lah sing mriko bulekipun WA, bocah ketok pinter kok pekok. Hana ki lek mangkat tanggapan ora numpak Hais ora marem. Oh, iya. Wis ora apa-apa. Heeh, ya. Ardi wis siap. Nah, iki. Ya, piye? Lah. Wong telu lah, piye? Masuk kabeh niki, Pak. Masuk. Aku nek nyawang ning tenan, Pak. Kula niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Ah, Aku dadi wong lanang ya duwe anak. ah, Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku ngrantes kelingan anakku. ah. Lho bareng ngerti wong ayu-ayu lah kok lali bojoku. Iya. Kowe kok ngelelek bojoku terus takjak selingkuh lho. Waduh. Wani apa piye? Terang-terang. Anek bojoku kae lho. Alah bojoku yo ganteng aku lho, nyapa lho. Ora, Bro. Nek lek yo dhuwur bojoku. Alah nek Dawa bojoku. dhuwur nek didekno, Nduk, nek diturokno padha-padha. Wis to. Lho Mas Gareng, Dawuh. dari Pak Tarmin lek dadi selaku dadi tuan rumah luar biasa. Masya Allah. Yahmine kopi metu, daharan metu, coba gagasan. Komplit medas danten alhamdulillah. Ngene iki asline mameri aku mau sore lali Ramadan. Wow. Heeh. Ning pancen ya kudu tirakate kuat, seorang dalang iki tirakate kuat.
Melek poso kuwi kudu kuat. Leres kula Ya. nate untuk job mayangan sepisan. Alhamdulillah Pak tak tirakati. Hah? Rong bengi ra melek kula. Ronggone kok ora melek. Nggih, monggo. Nggih. Nduk dadare melih Bu, nggih. Melih Pak nduk dadare. Tak umumne sisan. Kaya ngono kuwi lho. Luar biasa. Allah. Nun sewu Pak niki kliwatan dongene iwake iki. Kliwatan dongene iwake. Oh, ya wis. Iki jan nggih kersanipun rampung riyen, kersane rampung riyen. Nggih, kersane rampung riyin kok ndak. Nggih. Nggih. Ah. Mbok meneh badhe sambutan. Yo. Oh, wakil nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sampun nginggil, sampun nginggil. Sampun sanggep Pak, matur sembah nuwun. Alhamdulillah pinaringan Bagas Waras kali beda sedaya mengawit kepanipun Gusti saged pinanggih warga ing laladan Mblodro. Mugi sedaya warga tansah antuk karaharjan pikantuk kawilujengan iki apa neh. Bakso. Oh bakso wis jenengan sing nyekeli aku sing ngedum ya. Nah Nduk, Sa. Ya ra apa-apa. Ya lagi iki lho. Ya gareng ora trimo gareng ngedum anu barang panganan dadi sinoman. Kok kondo Pak Tarmin kon nambahi selawe ya. Nggih. Kirang sekawan, Pak. Ya neh apa neh? Yes, Masya Allah. Wong dasare usahane menjadi Pak Tarmin ana Jakarta kono ya sukses Mas Gareng. Leres. Dadi pedagang bakso, insyaallah barokah. Amin ya rabbal Pak alamin. Tarmin. Amin. Surama itu babar pisan sengkut gumregut anggenipun gadah karya ngijapaken ingkang putra sarimbit mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ternyatanipun yo dipahargya kanthi mewah muga-muga anggone omah-omah betah selawase. Amin. Injih. Ki mau pembukaane lagu Gethuk. Pomo diowahi cakepane dadi ajaan kepada babakan agama ngono iso reng. Insyaallah. Iso ya? Insyaallah. Heeh. Sepinten non ni. Nah, pas. Ayo kanca mangan bakso ngono ya kena. Niku napa? Mine kuning pentole papat. Loro kok ya. Loro to? Bakso O Mas sing golek O niku lho. Aja piye reng? Diowahi dadi pitutur agama. Sore-sore krungu adan. Heeh. Ayo kanca padha sembahyang. Betul. Kene-kene bebarengan. Heeh. Ing musala aja do gojekan. Heeh. Kae-kae pujiane dimirengke kok nrenyohake. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja tinggal salate. Salat sedina kaping 5. Heeh. Duhur asar magrib isak subuh iya. Salat dadi cagake agama. Yen ora salat besok mlebu neraka. Aja ngono. Salat iku perintahe agama. Yeah. Niku tembang ning diolah tembunge jane Gethuk niku tembange ya pun penak. Ning golek iki rasane ben ketemune karo syiar agama. Ora kok ngelingke kanggone wong akeh ning ngelingke kanggone kula pribadi. Jir menungso kuwi panggonane salah luput lan lali. Nggih alhamdulillah. Muga-muga sing mirengke, sing iso ngrasake nek ketoke apik monggo diagem, nek ketoke elek rasah digugu. Rak ngoten to, Mo? Oh, kepara nyoto. Alhamdulillah. Lah nggih. Liyane kuwi enak ora? Ampun apa? Ini wancane enak ora, Yen? Ora enak aku. Iya.
Sore-sore metu bakso ngono ya kena ngajine gak aku runguman. Sore wis isuk sore. Niki jam pinten, Pak? Wis isuk lho. Iki wis jam 2. Masyaallah, ora krasa lho. Domonge kok nyambut gawe kuwi nek atine seneng ya ta. Leres. Pamirsa kuwi ya mirsani tajem, Melu jenah. nggih. Sing duwe mah atine seneng, peralatan kabeh mendukung, wis wengi ora krasa suwi. Masya Allah, ini pun jam kali loh. Meh jam 2. Ya tak kira ini meh jam 3 lho ki, Mang. Jadi luar biasa itu. Pamirsa nggih anteng jenjem niki merat tandake yen to ngematke wayang. Tatarane pamirsa niki pun tidak lagi seorang penonton lagi, tarafnya sudah penikmat bahkan pengamat. Muga-muga sing do gelem ngersake wayang amati wayang, semoga kecintaannya terhadap wayang tidak luntur. Ben wayang ki ora saya ora saya ilang ning malah saya ngombro-ombro. Ngombro-ombro. Ya, betul. Amin. Aku seneng anggere ngendi nek tanggapan wayang aku seneng, Pak. Senenge? Engko nek kentekan bintang tamu kan aku tetep kesenggol. Nyapa? Kowe yang nomor 1 lho diutamakan lho saiki. Lho kondoso. Ora ngerti to kowe saiki wis rada misuwur ngono ora ngerti to. Mosok, Pak? Aku anggar temu karo wong jenengan kok karo Gareng Jajak terus. Nah. Niku berarti heeh tenan. Aku kadung seneng kok jenengan ngeblok nih kaya aku Dik Mang. Ya ora. Oh nyatane iki engko awake dhewe bablas ning Malang, kok Malang terus ning Ponorogo. Alhamdulillah. King Ponorogo. Kabeh ngersakne kowe. King Ponorogo jenengan endi? Ponorogo terus ning Karanganyar. Gak ngejak aku. Lah kowe ra iso no. Oh iya ding lali. Aku terus nggawa Gareng Wonosobo, Gareng Oh Widi. iya niku nggih sae, niku nggih lok jos. Orbit ki genti ya, gentenan ya. Nggih mboten napa-napa. Wis mumbul. Nggih alhamdulillah pangestunipun. Wis misuwur. Biyen gek men kan uncek tak umbulke diel mumbul. Terus bar kuwi terus enek meneh, terus genti kowe diumbulke diel. Alhamdulillah. Wegahku lek ngumbulke sinden. Lah napa, Pak? Tumbul lekas mumbul jenenge plek ngono. Halah melu wong liya. Lak ning loro ki kaya diris-iris to rasane. Nek diniati ya diniati sing becik untuk demi kebaikan seniman. Nyatane anggar seniman akeh sing misuwur, kehidupan seniman ya semakin tertata. Mula banyak penikmat penonton sing seneng, "Wah, kae lho dadi seniman do apik-apik, nyatane do sukses, do sugih." Akeh generasi sing cinta karo seni sebagai motivasi. Ngoten lho, Pak. Iya. Ngene mah yo ngro gojekan ora apa-apa. Ikhlas kok. Pokoknya nek wis do kondang ngono aku melu seneng kok. Kowe saiki ora mung melu aku tok. Nggih, alhamdulillah. Melu dalang-dalang liyane yo luar biasa ora tau leren. Pangestu panjenengan. Pangestu panjenengan. Ya syukur. Ayo tetembangan sing rada alus-alus sik ya. Nggih, mangkaken. Sing rada alus.